14. Ini cacah ya. Ini ngarep rumah awe nang ngarep. Alah. Anu lo kena. Kilo krim no nginggo. Anu apa sih? Otong lo. Ini rasa lo. Sering nek ana. Oh, sing kem aku mulut malah ante bulu ki. Kayak anu. Oh, mampus yo. Loh, lah kok mesti ada ono lho. Eh, kocrok. Ayo, taruh. Sini woi. Iki cil banter. Makan yo, makan. Bisa tak tetel lho. Oh, my God.